Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injang anak-anakku kelas 8A nganti 8I sing banget tak tresnani. Ing kalodhangan iki ayo padha ngunjukaken puji syukur marang Gusti Akarya Jagat kang tansah paring kanugrahan marang kita sedaya. Katite ing dina iki kita ginanjar wilujeng kaparingan sehat. Muga-muga kahanan pandemi iki cepet rampung, pulih kaya sadurunge saengga pamulangan bisa kaparingake kanthi tatap muka. Anak-anakku, nyambung materi minggu kepungkur babagan legenda. Tembung-tembung sing kagolong angel, sing wis mbok tulis, wis mbok tumpuk, wis burina waos, lumrahe bocah siji lan sijine lan liyane kuwi meh padha. Jadi tembung-tembung kang kagolong angel meh padha. Coba bocah-bocah padha setitekno tembung-tembung legenda asal usule desa Nglimut Kendal. Tetembungane sing angel antarane sing kudu ditegesi Gemah Lipah Loh Jinawi. Tegese subur banget. Cecungkrahan tegese padudon utawa regejegan. Tumekaning ya kuwi nganti tekan utawa akhire. Subur makmur kuwi subur banget. Kembangi lambe ya iku dadi caritan, dadi pocapan, dadi sumbering cerita. Tembung tlatah duweni teges daerah utawa panggonan. Jingleng yaiku ngematake utawa neliti. Semak-semak itu gerumbul. Brandal yaiku wong-wong kang tumindake ora becik. Tuladane maling, copet, brandal. Nafsu lawamah yaiku nafsu sing ora becik. Nglimuni yaiku ngilang utawa ora katon, ora ketok. Berarti nglimut kuwi duweni teges ngilang. Kuwi saka legenda Nglimut Kendal. Nah, saiki sing kapaca ing legenda Kutha Tegal. Cegah dahar lawan guling yaiku ngurangi mangan lan turu. Siam iku poso. Ontran-ontran ki rame-rame. Biasane hubungane karo perang, ontran-ontran nggih. Gentur iku rampung ta bubar. Tuwin kuilan uwal ki bisa metu. Kacingkrangan ki kekurangan. Ngumbara mengembara. Tuwin lan mau wis ya tuwin. Saiki sarujuk yaiku setuju. Kagiat kuwi kaget. Wasis pinter berarti nguasani. Piwucalan yaiku pamulangan. Tetanen ki pertanian. Bale-bale iki omah-omah. Sabin iku sawah. Ngaos itu ngaji. Perangi lerem berarti perangi wis rampung. Usana ki akhire. Demang iku sesepuh ing dusun. Lah ana ing carita mauna ibu nambahi babagan sing kagolong dina Masehi yaiku Senin, Selasa, Rebo lan sak piturute iki dina Masehi. Lah ana kono ana dina pasaran. Dina pasaran ki apa wae ta Nak? Yaiku ana paing, pon, wage, kliwon, legi. Dadi engko nek mireng wis ora aneh malih nggih. Biasane kowe mbiyen laire tanggal pira?
taun pira, wetone apa. Nah, wong Jawa wetone apa lha kuwi biasane misale Selasa Pahing, Minggu Legi. Itulah dene. Nah, bocah-bocah saiki coba mengko dibuka bukune basa Jawa sing saka perpustakaan ini. Tugase diterusake yaitu bagian C setunggal, C kalih lan D, yaitu halaman utawa kaca 7 tekan 10. Minggu ngarep Rebo tanggal 4 Agustus dicocokake karo Burina. Jadi ora usah dikumpulke dhisik, ning sok dicocokke, tetep digarap terus Rebo tanggal 14. Rebo tanggal 4 Agustus dicocokke bareng-bareng. Saengga biyen yen ana PTS wis ora ana sing jawab keliru. Mbok nawi cekap ngaten rumiyin, kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap jaga kesehatan, prokes diutamake. Salam sehat.